Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umi Hafifah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Alhamdulillah. Sih kelingan biyen 2 tahun kepungkur sowan rene. Tesih. Ayo, nggih, nggih. Nggih. Oh, siap, Pak. Nggih, nggih. Jaya nggih. Wah, nggih, kuwi penting kuwi hubungane karo perceretan. Ayo, nggih. Karo ibu-ibu ingkang masak wonten wingking. Ngene Nduk Umi. Dadi nun sewu. Nggih. Awake dhewe yang pertama dan yang terutama ki wajib matur nuwun karo ibu-ibu sing masak wonten wingking. Wis to? Sebabnya apa, Pak? Acara apa wae, mbuh wayangan, mbuh resepsi wong mantu tidak akan sukses, tidak akan lancar kalau tidak ada kridane ibu-ibu sing masak. Mula tepuk tangan yang meriah untuk ibu-ibu semuanya sing masak wonten pawon. Mugi-mugi dipun paringi panjang yuswa rezekine kathah. Amin. Ya Nduk, ya mumpung dilenggahi karo para pepunden matura, terus sing ati-ati lek nembang. Nggih. Gatekne to klenengan sore mau. Nggih. Ibu-ibu mau lho tabuhane luar biasa kaya ngono. Sae-sae, Pak. Iso manik-maninten barang. Ayo, elok tenan pengendang ya putri. Sapa njaluk dipandhi ki mau. Akira pandhian ora. Matur Nduk, ayo Om. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Nggih. Pisan kas Nduk, main kompak Nduk. Ayo Nduk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Nah, Sing marahi jawabe bingung iki dadak makkeke Pak Bu ki lho asline. lah napa, Pak? Iya, lah bingung no. Ya lek Pak, ya lek Bu, lek Mas, adik-adik kan bingung le jawab. Oh. Dadi ora usah nganggo Pak Bu. Dadi kanggone umat muslim jawab salam ki hukume lak wajib. Paton sampean assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ngono mesti langsung kabeh sing muslim waalaikumsalam. Ora usah ngangge Pak Bu ngono kuwi. Nggih. Baleni ya? Nggih. Nah, ngono. Yo, Ci, Ru, Lu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Alhamdulillah. Mergo neng kono lak enek doa sing apik to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga diberi rahmat dan juga barokah. Kuwi Nggih. donga lho Nduk ngono kuwi. napa nggih, Pak? Lho, piye to kowe iki ora? Nggih, Gus. Gus apa dus ora nggih. Lah iki lho kowe dikersake. Arep ndongakne apa kira-kira? Ayo. Nggih, Karo warga Pandheyan. mugi-mugi sedaya warga Pandheyan tansah pinaringan berkah saking Gusti Allah. Terus panenane saya kathah, rezekine kathah, sedaya panjang yuswa. Mengke nek pun rezekine kathah nanggap wayang melih nggih, Pak. Nggih. Ayo anggere ora diundakne ya gelem. Ngerti batine panitia mending ngono aku apal. Ayo, nggih. Ya Nduk diaturake iki jenang gula bawanana. Arep kok bawane apa aku semanut jenengan. Arep asmarandono, arep dandang gula bebas. Dandang gula banjet nggih. Oke, siap, nggih. Dandang gula banjet karo Amit Sewu karo Bu Kastiah kuwi. Nggih. Kuwi piyayi saka Pati. Oh nggih. Nggih, kuwi ibune solmetku nalika kuliah mbiyen. Sinten, Pak? Suwargi Mas Ari Bodro mbiyen ning mburiku kene iki. Ning panjenengane wis ditimbali karo Gusti, mergo ditresnani karo Gusti Allah. Nggih. Mula lek ning mburiku kuwi kudu ati-ati. Ayo. Oh ngoten. Hati-hati lho Mas Bayu. Aja kuwi arep PA aja dingonokne. Oh, nggih, nggih. Kowe ngalih ganti aku. Iya. Monggo dandang gula Umi Afifah. Gitu. Lamun arasa antuk jatuh krami
pangkat derajat iku bisa larut layak bareng udan iki mau langsung terang sebabe ditunggoni karo dulurku lanang iki. Jan. Waduh nyembah ya. Ah, Ki Patih Gajah Mada iki luar biasa. Dan jame lho. Alah jam mati ya dinggo Mas kowe. Sehat selalu nggih. Okok ora? Ora, sehat kowe bener kowe. Apik. Lah dhuwit purun dhuwit. Neng ae. Ayo. Ya nduk. keneng sambang sarah wungan kapi lot mring Wicara kang yo wicara kang manis manis nonano marmane den prayitna Mang mriki Mas. Wes. Mriki lho ora apa-apa. Ayo Jan. Wah, kalunge lho. Wah. Siung kirik ora. Salaman apa njaluk dhuwit? Oh, salaman sik. Asmane sinten? X1. Udah. X1. Oh, Meswan. Nggih. Laire dina Kamis to jenengan? Oh, iya nggih. Nyapa tanganmu ngatung? Dhuwitnya. Nggih napa? Hah? Wow, tuku minyak wangi. Wah iya. Oh, elok lho iki. Bocah khusus parandene ora gelem lepek lho kowe. Wah, iya. Mas Wiswan. Woi, ngerti sinden iki jenenge sapa? Karo. Aja gatekne sinden ya, gatekne lakone ya. Oh iya aja manut wong-wong kae ya. Mesban ora apik. Besok gawe ning Ponorogo kon jagungan karo Ndurin. Tambah larso telu. Ayo. Monggo jenang gula genduk Umi Afifah coba kaya apa? Ya lho.
men tambah seger engko rampung jenang gula langsung ke dadi ati. Oh iya, digarap cara sangga buana. Mas Telonteng. Tong tak entuk tak kontak lok tung tak entuk tak kontak dung. Dah. Apik iki. Yo. Telinting iki. Golek iseng kaya ngapa wong ayu. Bahagia, Mes. Aku iso entuk hiburan to bengi iki. Pripun to, Pak? Lah iki lho, Mes iki lho. Mes Wani Piyai niki kena nggih sinau kena nggih ngaji lho, Pak. Niki mbok menawa niki pralampita saking jagat. Supaya napa warga masyarakat nglestarekake karo budaya. Ing ngatasé Miswan wae gelem joget tresna karo budaya. Lek jenengan kabeh ra tresna karo budaya tegese kalah karo Miswan. Oh. Wah, bareng dilem guyang-guyu. Wah. Saya. Hah? Lanjut. Iki kaya sing nanggap ae kowe iki. Sing kaya sing digitanke lonjat lanjut. Ayo, ya beres-beres man. Ayo. Tak omong iki lek ora duwe pacar to? Dereng. Moh. Sing arep jodhone kowe karo Miswan iki sapa? Aku gur takon. Kowe lek duwe pacar to? Dereng. Ora kudu karo Miswan. Ning golek sing modele ngono kuwi. Mah. Genah aman kowe ora bakal cemburu kowe. Ampun, Pak. Kula nyuwun sewu nggih, Pak. Nyuwun sewu nggih, Pak. Apa? Kula niki sing napa nggih sing nyenengi kula niku kathah lho Pak asline. Oh iya. Saestu, Pak, saestu.
Sing sepuh enten. Heeh. Sing enom nggih enten. Sing cilik nggih wonten. Lansia nggih wonten. Lansia. Nggih Pak, saestu Pak kula badhe kula mawon, Bu. Ning ngene ya kudu pinter milah karo milih. Nggih. Dadi lek golek pacar aja mung waton ganteng, aja mung waton sugih. Pedaya apa duwe pacar ganteng yen nglarani ati. Pedaya apa golek pacar sugih yen ning ati marai ringkih ya ta. Nggih. Mula kang mangkono goleka sing priya sing setia lahir batin yaitu Miswan. Lek ra gelem tak oleh niwinong lho engko malahan. Ikhlas kula malan. Ikhlas ya tenan iki jos iki. Iki mesti dawa lho umure kowe. Lah ra mikir apa-apa kok dhek karepe mangan karepe ora karepe ayo wis kuwi los kuwi pokoke. Ayo, so dibebasne kuwi iso ning akhirat kuwi. Wis milih dhewe arep neraka apa swarga mis ngono. Dadi unu-unu ngono kuwi. Ning neraka sik mergo arep golek geni nggih ngerokok. Ayo terus ning swarga. Ning panjang yuswa Miswan yo. Ya Nduk, lajutno. Umi Miswanto. Ngoten to, Pak. Umi Afifah, ya Umi Afifah ya. Ayo. Ampun ngoten, Pak. Ora. Ampun. Heeh, ya. Wes cukup. Timbang larani lho, ayo. Kan sing jenenge cinta wong pacarane butuhe lak seneng, tentrem. Ayo. Lek ora iso gawe tentrem karo ayem lah ya luwung ngono kuwi ae. Wis. Ampun, Pak. Jenengan napa kersa sakniki lho jenengan bayangne kula niku putranipun jenengan. Terus? Jenengan napa kersa nek putrane kalih Miswan? Loh, aku ki dali wali nikahmu karo Miswan gelem. Malah kok apa kabeh tak cukupi wis to. Wayangan kok dalange ndurin. Nah ya. Jauh man lho Miswan. Pun Pak. Ya ora ya. Ampun ngoten to Pak. Ucapan niku adalah doa lho. Lho rong karuan. Sampeyan kudu iso mbedakne endi kuwi serius, endi kuwi guyon. Sing marai kestro jaman saiki ya, ning medsos barang marai kestro. Wong guyon ditampa serius, wong serius ditampa guyon. Kuwi sing marai masalah ning kono kuwi. Lah, mula perlu kebijaksanaan. Kaya piyayi ing pandian kene iki. Mbuh kuwi guyon, mbuh serius ning bebarengan mbangun pandian supaya tetep makmur lan uga guyub rukun. Lah kuwi pandian. Umi melawan Miswan. Ayo Mis, ayo yo. Ayo. Iya. Mbayangne dhek nggih basahan lho, Pak. Ayo terus temanten putri mijiki sukunipun temanten kakung. Apik. Mijiki nganggo banyu peceren. Ora pareng ngono kuwi. Ya ora sayang ngono terus mutung ngono lho. Mutung aku. Pancen lek waranggana lagi ijen gampang tersinggung kok ya. Superman gampang Superman. Cukup. Iya. Heeh. Ya Nduk. Sugeng para lenggah. Ayo cayu ayo. Ayo. Mudun lho aku. Aja mudun lek jam tengah papan kono. Kowe mudun arep golek Miswan kowe mesti. Ayo Om. Kanjeng. Ayo Om. Lho Pak. Madepan nang nggon kubis ya, madhep kubis kono. Ayo, ora apa. Ayo. Rina wengi dadi ati. Ayo wis.
Sida medun ora? Sida. Tawangen to, miswani perbawane gedhe bareng dhek joget metu asape. Ayo elok. Kaya malih kaya ning rumah hantu mis malian. Ayo wis ngono kuwi ya. Jos ngono kuwi. Wis. Pokoke tiap bersih dusun ning kene tetep teko lho Mis ya. Teko lho ya. Mergo danyange sing disenengi ketoke awakmu ya. Nah, ngono kuwi. Nek awakmu ora teko walah berat engko Mis. Ayo. Ayo Miss Wan. Selanjutnya gandeng Umi ora gelem, Nong, Winong, ayo. Nyapa neh. Ora iki lho tak kon ngadeg ben nembang iki lho. Iki lho nduk enek pamundhut ya kuwi endi mau? Sing ngersakake rengu iki lho, Nong. Kalih ugi wonten saking Jayengan ingkang ngersakaken santri pekok. Ngapunten bapak-bapak ibu-ibu nyun duka ingkang kathah. Ya. Menawi judulipun kula kok kirang setuju, kirang napa nggih, kirang cocok. Niki kula kalih Mbah Sukron niku dipun yasakaken nenggih santri waras. Santri waras nggih. Niku sinom mangke dindangdukne pelok barang wayang kayu kae cah. Ya. Ngapunten nggih kula ganti santri waras nggih. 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 Ning rengu rumiyin. Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih. Iki slendro sanga ya Nong ya. Ha Nong. Nggih, yo. Nggih. Ngecek, Pak. Ngecek. Ngecek kaya sepur ngono. Lah mau ngecek iso Miss Wan. Boten. Men jumeneng yo tukung-tukung Nimas Ayu Winong Nawangsih. Oh. Ayo Nong. Golane Dek. Hey. Hey. Wis rusak, Pak. Kula golan langsung rusak, Pak. Ha iya. Ora nyawang karo balungane, nyawang karo bokongmu kuwi kok. Lah pripun to? Mbah Wir niki lho sing miwiti, Pak. Eh. Wet wau nyawangi kula ae. Oh iya. Ya wis ben to mengin jamu wong piyai sepuh senengane ya mek nyawang ngono kuwi. Saka sepuhe mau ning pondokan tiba tangi lho mau ning kono. Arep njukuk sego mak glubuk ngono aduh. Ayo. Semelang lek ora uman kakap ayo. Nimas Ayu Winong Nawangsih daleme ngendi, Nduk? Kula asli saking Tulungagung, Pak. Desane ngendi? Desa Ngentrong, Kecamatan Campur Darat, Kabupaten Tulungagung. Kuliahe wonten pundi? Universitas 11 Maret Surakarta. Jurusan fakultas? Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan. Jurusan Pendidikan Bahasa Jawa. Wah, iya, pinter iki genah. Semester pira? Semester 2. Semester 2. Status? Mahasiswa. Status? Mahasiswa toh, Pak? Single, double, umbel apa-apa? Kula triple, Pak. Triple. Triple iki telu lho. Nggih. Kuwi aja neko-neko lho ora. Loro lho kuwi engko tenan, loro lho. Mboten triple semangate niku lho, Pak. Oh, semangate triple. Iya. Niku lho. Semangat, giat lan uga tetap bermartabat. Nah, niku triple. Sanes tris. Triple semangat. Sanes triswan. Ayo. Lek tris kan triple semangat. Oh iya. Bener. Ya iki lho, Nduk, enek sing ngersakake rengu. Iki karyane sapa, Nduk Cahyo? Ki Wangsa Subagya. Wangsa Subagya. Nggih. Lah kowe sinden laris kondang kok gelange kaya bolah iki lho. Niki gelang anu, Pak. Apa?
Gelang tolak bala. Oh, tolak malah nolak bola iki piye? Mboten. Tolak balak to? Tegese niki anu, Mbak, gelang apa ya? Anu niki anti galau, gelang anti galau. Oh iya, bener. Gelang anti galau. Ulah, ayo, bubuka lan uga bektiya marang Gusti Allah, ngono kuwi. Ulah kuwi. Mboten bubuk kalih polah ngoten, Pak. Atas ana mis kuwi lah. Sinden diarani sing bener iso kaya ngono omongane ora pareng. Yes, mboten maido Pak niki lan nembe pedhot, bar pedhot kalih pacare. Mila omongane iki ya ketudu ngendi ora cetha ngalor ngidul sak geleme dhewe. Ayo. Kajenge Pak, nggih. Niki mboten gendeng uda turun dalan matur nuwun. Ayo. Iki nek bawane ora no? Wonten. Ya dibawani. Karyane Mbah Wangsa Subagya saking Tulungagung. Ayo. Yo coba kaya apa? Apa iki mau no? Kok ngowahi pakulinan? Oh, merubah kebiasaan. Kok beda dengan yang kemarin. Niku lho, Pak. Ya biasanya geladel. Nah, niku. Ha iya. Ora kaya wingi uni Ora kaya wingi uni, ya. Apa ndika sampun tega? Ayo. Teganya. Agawe rujiting galih. Sakne nong. Atiku digawe rangu. Jan kaya tak ulu-ulu ana. Nek aku ora tedas ben diulu Aji Mas ya no. Mesti kancane dipakakne ngono kuwi. Lah dhek njaluk mae kula mau Mas. Ayo. Kancane nggih tameng parat ora. Ya nang Cahayu, sing sabar, Nduk. Suwit manuk si katan terowongan udan grimis dadi rengu udan tangi
kembange sedih kaya ngono sampean sih iso mesem wis aku seneng wis tenan. Niki wau lho Pak, gelang anti galau niki wau. Heeh, bener Nduk. Aja nangis. Mboten. Tak lapi apa piye iki lek nek Nduk? Lapi. Oh, Miswan protes semburu. Sorry no. Mangga rengu diaturaken. Ya, mangga. Sajak ikatan rengu enten apa niku dene sampun dangu di kakak ngaten sakling jerbenten apa pancen sampun
karyane Mbah Wangsa Subagyo Piyai Tulungagung seniman senior hebat sing nembangke ya murite Mbah Wangsa Subagyo ya bocah Tulungagung mula ya menjiwai tenan tur sing nembang karo sing ditembangke iki ya kaya ada chemistry lho Nduk ayo ada misteri di situ tenan mula ya berkarakter tenan semu tenan iya bener ya Mbak. Nah. Arep ngaturake apa? Diselani dhisik. Nah. Menika ingkang kepeksa nyuwun pangapunten kula gantos saking santri pekok teng santri cerdas utawi santri waras. Menika. Pelok barang Mas ngampil nggen wayang kayu nika. Karyane Mbah Sukron. Monggo iki mesti yen Paranggana iki sik kelingan lagune ya bareng-bareng ra apa-apa. Coba diaturake. Dangdut ya, Mak. Dangdut santri waras utawa santri cerdas. Monggo co diaturaken. Inone nono nono santri cerdas kudu waras asmane Kusumar Said putra Sunan Kalijaga mondhokane Wonopati Sunan Irang Pranani mula njur kapundhut mantu dawuh lan rarayana tembe uga calon wali kondang kang gagah gunung Wonopati ya santri cerdas ya santri cerdas aku waras asmane Kusumar Said Sunan Kalijaga mondhokane Wonopati Sunan Irang Pranani mula njur kapundhut mantu dawuh santri cerdas, santri cerdas. Putra Kanjeng Sunan Kalijaga ingkang mondhok aneng Juwanapati. Ya. Sunan Irang Pranani. Mula njur kapundhut mantu dawuh lan rarayana tembe uga calon wali. Wali kondang kang lenggah neng Gunung Muria, Sunan Muria. Kaya ngono kuwi. Ya Mak, ya. Matur nuwun, matur nuwun. Lah iki layang-layang iki banyak sekali ingkang ngersake utawa request podang kuning. Podang kuning. Ya tetep diaturake ya, Mak. Klebet menika
saking Kang Mas Wagina. Ha nggih. Ingkang bawa Pak Suki sinten iki, Pak? Sukida napa Sukidi niki? Pak Sukidi, nggih. Ngersakake podang kuning. Monggo Pak Sukidi, mriki Pak Sukidi. Nggih. Monggo Pak Sukidi. Monggo mriki kula entosi. Penontone wis ngenteni Pak Sukidi katuran mriki Pak Sukidi apik nggih ngene Pak Sukidi sing lenggah menika Pak Sukiran dicaose mik Mas coba Mas Bayu, Mas Dea Bayu Aji menika ugi dalang hebat Karanganyar. Sugeng dalu Pak Sukidi. Nggih, sugeng dalu Mbak Limbo. Nggih. Dalem wonten pandhean mriki? Inggih, namung pandhean iki mawon. Oh, mekaten. Mriki niku pinten sing wayangan niku pinten RT, Pak? 3. 1 RW nggih. Nggih. Kakak pinten kakane? Wah, kula kesupen, Pak. Wah ya. Mboten dugi anu mriku niki. Oh, nggih, jenengan sanes sensus penduduk ya. Nggih, sanes, Pak, nggih. Nggih, sing penting bawa podang kuning nggih, Pak nggih. Nggih menika anu nuhune pemundutanipun saking kanca kula Anem, nggih sak gaduh-gaduhipun Pak Wagina. Pak Wagina. Nggih, sak gaduh-gaduhipun mengke menawi mboten runtut cakepanipun nyuwun pangapunten nggih Pak dipun anu dukung nggih. Napa? Nek mboten runtut cakepanipun mengke dipun bantu. Oh, nggih. Nggih. Mboten masalah, Pak. Mangke yen klentu kula bantu donga, nggih. Nggih, matur nuwun. Dipun tinting riyen, Mas. Asmarandana, Pak. Podang kuning. Nggih, lha nggih. Asmarandana. Nggih. Nggih, podang kuning Asmarandana. Pun, monggo. Nggih. Nadyan wujud temong peksi. Peksi niku napa Pak Sukidi? Kok manuk. Waduh, nggih. Ngapunten, jenengan tasik manggung. Lah ampun mboten kontal manggung, Mas. Oh, nggih. Mboten napa-napa, Pak, nggih. Gawe ta lining bronto. Seniman to, Pak, asline jenengan? Sanes. Hah? Alus manis sakso Mboten mungkin ya Pak Sukidi ini tukang mabuk, mboten mungkin. Wong jenggote mawon kaya Resi Bisma lho. Ayo, nggih. nggih niki sing damel gaman nggih niki. Ah, nggih. Mosok piyai kaya ngene apik iso. Hai. Ayo. Wis suwenggon kula lono. Golek isi podang pita. Embok bunga rasaku. Tuki putih Pak niki wau kok sopen. Dugi Karang Pandan. Nyanding bisa. Nyanding bisa dadi tombo. Nyuwun tepuk tangan, hebat Pak Sukidi luar biasa. Matur nuwun. Enten kekirangipun nyuwun pamunten sedaya mawon Pak. Nggih. Pak Sukidi. Elok. Hebat luar biasa. Wo, saking paguyuban Surya Laras to, Mbak. Oh, jakete ketara konangan wiwisan. Ayo. Apik. Sing nembang sapa? Tak nyuwun karo
Non? Sinten? Mbah sinten? Mas Arif. Oh, ini Mas Arif. Wah, tebih saking Boyolali tindak mriki, Mas. Yen kersa monggo Mas Arif mriki, ayo. Mboten napa-napa yen kersa. Nggih. Nggih. Kersa mboten Mas Arif? Mbah. Oh, Mbah Sarip. Oh, alah nggih. Wah, wis wak aku. Ayo, Mbah Sarip. Mboten kersa? Wah, nggih. Yo langsung kemawon Mbak Tri Hastuti Retnawati. Ya, apa? Saking Kendang Mas Noval. Yuk, dados. Kodorene Mbak, ketutupan gayar. Ning